Aku menyerahkan jiwa ragaku untukmu, temenan mas. Sora apalah. Ikhlas. Ya, walah. Walah. Masyaallah, besok nek nyong maring Paris dipethuk ya, Mbak. Tok. Maring ana mbok, apa perahu bisa ora sing ana? Tok muritan kana serayu. Ya jam becak lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baytihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wa sallam, man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Qala aidan awlan nas biyaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula mulyakaken ngersanipun Rama Kiai Munawar wonten ing Grumbul Banjarwaru Desa Banjarwaru ingkang tansah kula hormati ngersanipun Mbah Kartasaman. Godong laban, godong elayu, Mbah Saman sehat selalu. Godong tebu warnane ireng, Banjarwaru meteng bareng. Allahumma, tu amin. Ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun sanggen ing para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh kasepuhan, ingkang pono ing pamawas selebet ing pitutur. Bapak Kiai mau Mbah Munawar lajeng Pak Kayim kuat ugi ingkang rawuh saking pemerintah Desa Banjarwaru Bapak Lurah ingkang mewakili Mas Syarik Aziz juga Pak BPD Pak Untung juga lan sedaya para Pak Syukur sedaya ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati sedaya sanggyaning para kasepuhan kepareng somo rawuh ingkang tansah kula hormati lan ugi grup campur sari dan campur ngaji. Karo campur bawur. Ingkang tansah kula hormati, kula tresnani keluarga besar Mbak Kartasaman, Mbak Sri Edi Abbas Al-Falimbani, Palembang. Ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, sedaya para jamaah, ma'asyiral muslimat, muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiat, rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula dherekaken Pak Bu manungkung pujing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi kaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustika ing bawana Paku Bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kito antu-antu safangtipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil kiamah. Allahumma acara Banjarwaru nek jenengan mulang acara muludan niki nang daerah Banjarwaru acara bulan mulud saben langgar sing maca sing diwaca Maulid Al-Barzanji kitabe jenenge Maulid Al-Barzanji sing anggit namine pun Syekh Ja'far Al-Barzanji mulane kitabe dijenengi Maulid Al-Barzanji begitu kitabe Al-Barzanji diwaca cara Banjarwaru dadine berjanjen. Dadine berjanjen lah. Kalimat adalah rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
kalimat min anfusikum niku penjabarane wiyar luas embek kathah tur banyak pertos banyak batire sowan entuk entuk nang bari sare ndok mbak anane anane kluban yo ora anane ya ana baris nah kalimat min anfusikum niku menunjukkan salah satunya adalah kanjeng Nabi ngrasakna pedih karena sebagian dari kula jenengan bahkan lebih ngungkuli kanjeng Nabi niku bukan sifate malaikat, bukan sifate jin, bukan sifate makhluk gaib, tapi sifate kaya masyarakat Banjarwaru sing ngrasakna bunga susah, sing ngrasakna gemuyu, sing ngrasakna nangis, sing ngrasakna watuk sing ngrasakna mung kanjeng Nabi siji ora angum ndak menguap watuk nggih mriyang nggih ning kanjeng Nabi mboten angum lane sing arane angum niku kudu ditutupi niki malah ora malah kaya kudanil manga mbo banget malah manga amba banget jeneng Nabi niku sifatnya memang kaya kula jenengan nggih tapi ora kabeh ngantuk nggih sare nggih kenapa sifatnya tetap basyariah manusia min anfusikum kaya kula jenengan tapi ora kabeh kenapa satu kanjeng Nabi niku dahar unjukane kanjeng Nabi daharane kanjeng Nabi ya biasa tapi daharane kanjeng Nabi unjukane kanjeng Nabi babar blas laler ora wani mencelok laler ora wani niku kanjeng lah nek kanjeng saman mencelok kabeh lah niki kula kan lomba saman ki besti niki tenang saja tirakat sing paling abot ora gampang napa wae mbah ora gampang gel gelan niku tirakat sing paling abot tirakat kon puasa asal gelem dadi tirakat kon maring gunung pucung gunung tirakat apa men dadi nabi apa nama sana ana wong perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat mien ana wong jenenge Tugimin Tugimin gue tirakat tapa dikiran wiridan mantep tas besok kelapa-kelapa gludrak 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 mantep jenenge sapa Tugimin akhirnya apa karena jarane saking mempengi lewiridan ana wangsit melebu ngaku dadi nabi ewan dene nang Banjarwaru pancen nyata ana nabi Tugimin ora beres sebabe ono si solawatan wong Banjarwaru sallallahu ala Tugimin ora enak ora lah tirakat puasa insyaallah gampang tirakat sing ngilari-ngilari kaya ngilari apa woing dami ngilari emangan oh yang ngilari ini itu gampang tapi tirakat sing paling abot napa mbak wau cara mbak saman bersabar mulane kenang apa Indonesia morak mari gonjang ganjing kene ribut kana ribut demongan nang ini cece menungsani pada kelangan sabare mulane nang Banjarwaru aja salah sabar ngokolet mula ke padang golek tisab sabar lah jeng Nabi niku daharane biasa kaya kula jenengan ya makan-makan ngunjuk-ngunjuk dahar-dahar sare-sare inggih ning ora kabeh sebab ana pengecualian jeng Nabi kaya kita sifatnya kaya kita inggih basyariahnya manusia inggih tapi jeng Nabi ada perbedaan ora kabeh ora plek jiplek mboten ada keistimewaan tersendiri wong niku kekasih ya Gusti Allah ora kabeh daharane kanjeng Nabi laler ora wani men mencelok daharane kanjeng Nabi laler ora wani mencelok laler ora wani mencelok laler ora wani ngrungut badane kanjeng Nabi lemut ora wani mencelok teng badane kanjeng Nabi niku lho kanjeng Nabi lho dadi ora kabeh angop kanjeng Nabi mboten nek watuk inggih lajeng watuk inggih bersin inggih ya bersin inggih tapi nek angup niku mboten tapi kalimat min anfusikum tengriku menandakan bahwa sifat tekatus kulon jenengan inggih tegese jeng Nabi ngerasakna susah ngerasakna bunga ngerasakna sedih ngerasakna bahagia ngerasakna gemuyu ngerasakna singateni ku biasa tapi sengsara nek kanjeng Nabi tidak ada yang melebihi
Masyarakat Banjarbaru sengsara, iya urip ana sengsarane, ana senenge betul, tapi sengsarane kita ora sepadan dengan sengsarane Kanjeng Nabi. Contoh. Siji, Kanjeng Nabi lahir niku dalam keadaan ora duwe bapak. Bapak sedo umur 2 bulan di kandungan Sayyidah Aminah. Masyarakat Banjarwaru, kecamatan Nusawungu, kita semeniatehe, kita masih bisa membaca, mungkin jenengan lahir nang alam dunia 80 bahkan 90% lahir kita tetap ketunggun bapak, ketunggun ibu. 80% jangan 10% berarti ora kabeh. Kanjeng Nabi ngrasakna dadi yatim urung weruh bapake kaya ngopo, wong 2 bulan nang kandungan tinggal bapak. Ageng umur 6 tahun ditinggal ibu. Ya mungkin carakane si bocah SD kelas 1, ngaten? SD kelas 2 lagi apa ya cara weduse lagi ecar weduse. Geminjal-geminjale ya, cara weduse lagi gemrinjal-gemrinjale. Nggih, lagi seneng-senenge dolanan, seneng-senenge petakilan, pecicilan ngene ngene. Tapi kutung rasakna priatin umur 2 bulan nang kandungan tinggal bapak, umur 6 tahun ketika lahir ditinggal ibu. Akhirnya pripun titipna karo kaki Sayyid Abdul Muthalib. Tapi itu berlangsung mung 2 tahun. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki. Loh, kena diarani wong mondok kecentok-centok, wong ngenger kecenger, cenger. Jeng Nabi ngrasakna lahir wis rekasa. Loh nggih. Tapi nong ketika lahir Kanjeng Nabi ana wong bang bunga. Tapi pada akhirnya ya mungsuhi Kanjeng Nabi. Ya sapa Abu Lahab. Abu Lahab krungu ana bayi lahir, ponakane lahir, ana budake Abu Lahab jenenge Suwaibah. Sinten Bu? Suwaibah. Suwaibah niku budake Abu Lahab, pembantune Abu Lahab, matur karo juragan. Kan opo? Anak kabar apik ya apa? Ponakane jenengan telah lahir, ganteng-ganteng, putih-putih, bangir-bangir, ning ora blangkona. Ganteng putih bagus, sapa dijenengi sapa Muhammad. Abu Lahab seneng ponakane lahir. Saking senenge Abu Lahab, acara kesenangan itu dibuktikan dengan Suwaibah budake Abu Lahab dimerdekakan oleh Abu. Wis ngene, ojal wulung kang ngene, kowe merdeka terus senengane maning. Oke, okay, seneng banget. Dimerdekakan, disangone sisan, dimerdekakan. Saking senenge ponakane lahir. Kue baik Abu Lahab, kalau kita baca Quran surah Al-Lahab sing mesti ahli neraka gara-gara seneng lahir Kanjeng Nabi, mahabbah lahir Kanjeng Nabi, pernah suka cita lahir Kanjeng Nabi. Abu Lahab saben dina Senin oleh Allah diparingi diskon korting, potongan harga, potongan siksa kubur, diberi keringanan. Abu Lahab lagi wong sing ado soko pangeran sing mesti ahli neraka penampak kemurahan Allah lantaran Kanjeng Nabi. Apa maning Banjarwaru sing mesti ahli zikir, ahli sholawat, ahli ngaji, sing ibadah mempeng sholate rajin alhamdulillah. Ibu kan seneng mata sholawat nggih, esok sore sholawatan nggih, sing diwaca sholawat, sholawate mini-mini, biasanya sholawat pelunas utang biasanya ini. Kok tahu dong. Lah niku mulane wong muludan niku syaraté papat. Eling-eling nek ya pembenjer warung ngenjang atawa wong muludan syaraté papat. Siji niki pira? Telu. Pira? Papat. Syaraté sekawan. Satu, kumpul-kumpul. Misalnya kaya ngene iki. Wis kumpul sampun Mas, nang langgar jero langgar kumpul-kumpul nang jero musala niki. Kumpul sampun. Loro, diwacakna Quran. Walau bi ayatin ora ketang satu ayat. Nomor 3 wacana al barzanji. Nek bocah nom biasane simtu duror. Tapi kan al barzanji niku langkung sepuh. Al barzanji niku langkung sepuh daripada simtu duror karena induknya kepada al barzanji menceritakan biografi Kanjeng Nabi. Dadi ngerti gara-gara barzanji. Perjanjian niku dadi ngerti. Oh, Kanjeng Nabi lere 2 bulan teng tinggal bapak. Itu kan wonten tanggal perjanjian niku. Nggih. Nggih, apa malah ibune ora fokus perjanjian ora fokus panganan nih. Ya ora masalah karena syaratnya berjanjin, syaratnya mulidan ana papat. Siji kumpul, loro Quran, nomor 3 selawat al-barzanji, nomor 4 mangan-mangan. Ana panganane.
Mulane bocah ndablek kaya ngapa dikandani angel kaya ngapa carane mung siji tok kon ngapa kon madang. Panganan barokah. Soale nek panganan dibarokahi, panganan diwacana Quran disolawati, gelem ora gelem mlebu nang awak, campur daging, campur getih, gelem ora gelem. Campur getih, campur balung, campur apa dadi energi-energi sing positif barok, barok, barokah. Ngene mongki. Nah, niku ban penting. Jeneng Nabi lahir rekoso, yatim rekoso, piatu rekoso Kanjeng Nabi. Wis kaya gue Kanjeng Nabi ora langsung mulia, ndak rekasa. Kanjeng Nabi mboten langsung mulia, mboten rekasa dulu tirakat priatin dulu. Mulane hari ini kita nang Nusa Wong deleng wong mulia, oh ndak bisa kalau tanpa rekasa. Dideleng wong kowe sugi temen penak temen uripe cara sapa? Burung mesti sawang sih, nawang langkah wong mulia tanpa rekasa, langkah wong hibat tanpa laku tirakat. Nggih, tanpa laku termasuk tirakat sing ngapun mau ngengken hawa nepsu ngengken sabare digedhek nanggi sabare niki kaya Kanjeng Nabi dilara-lara Kanjeng Nabi ora bales bales saking gampangnya kecil nek kon perkara bales Kanjeng Nabi dilara-lara bales gampang. Jeng Nabi pernah dibalang watu wong dhaif, dibalang watu ge ora dibalang gethuk. Dibalang watu balang gethuk kepenak tung enak, empuk. Balang kok balang watu sekepel, kepel disrampangi, disrampangi ora mung dibalang, disrampangi ditawuri oleh orang-orang dhaif. Kemudian Jeng Nabi melajar melayu bersembunyi umpetan nang kebon anggur ditawani karo malaikat. Malaikate kan suarane kan terus medeni. Ning nyokan urung tuh ketemu malaikat. Ketone Kanjeng Nabi kira-kira kira-kira Kanjeng Nabi ngopo kula mboten trimo. Aku trimo inggih ning trimo sing awak ki ora trimo sing mongi. Trimo sing awak ki ora trimo Kanjeng Nabi trimo jembar segarane gede pangapurane Kanjeng Nabi. Malaikat ora trimo mulane trimo sing awak ki ora trimo sing momongi. Ning kula mboten trimo Kanjeng Nabi. Lah terus karepmu malaikat gunung tak bedul tak balang nawang taif ya mesti mati gepeng kaya emping ngudi pelindes karo gunung. Tapi Kanjeng Nabi ojo lho pripun Kanjeng Nabi mereka kebangetan kebangetan lah nek mereka dipateni ya rampung kabeh finish nek rampung repriwe nyung dakwa maring sapa maring gunung nyung dakwa maring sapa maring langit tuh maring masyarakat taif langkau nek dipateni kabeh langkau nyung maring sapa dakwae. Tapi kan pun kebangetan, kebangetan lah. Bok menawa nih anak kayak anak sing mlebu Islam. Dan nek anak kata sing blubut, ya bok menawa nih putu nih mlebu Islam. Dan nek putu nih tesi angel, ya bok menawa nih buyu teh mlebu Islam. Dan nek buyu teh tesi angel baik di kandani, ya bok menawa nih canggai wareng udah kudu kandung sih tarangan bodol ketebok bosok. Anak putu, lu harapan nih Kanjeng Nabi luar biasa sabar Kanjeng Nabi malan Kanjeng Nabi ndungak no lu niki Gusti sabari malah ndong ana kebagusan. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka. Fa innahum la ya'lamun mereka orang ngerti. Lah wong orang ngerti aja domahi wong orang ngerti domahi. Kelek ditedok iki salah langsung dom moto-moto. Montong-montong aja dituduhi guys sing bener kaya kiye sing bener kaya kiye ya tiba yang ngerti mong fa innahum la ya'lamun mereka orang ngerti awe ngerti dulu aja langsung marah-marah ki aja kaya gue ki ora bener kaya iki carane ke eh wontene wis dikandani sing angel jorok nasisan ngangel bae sih lha nggih mula satu Kanjeng Nabi rekasa ketemu nih karo Sayyidah Khadijah niki bertemunya dengan istri Kanjeng Nabi waktu itu niku Khadijah niku wong hebat randa tapi sugih tapi hebat ekonominya luar biasa tapi dakwah apa ekon perekonomian dagangnya Khadijah ora antar Nusa Wungu ora ora antar kecamatan ora kita bisa lihat dakwah orang-orang jahiliyah waktu itu Abu Sofyan Abu Lahab Abu Jahal waktu niku kita bisa ngerti perjalanan ekonomi perdagangan Abu Lahab Abu Jahal bahkan sampai kepada Sayyidah Khadijah binti Khuwailid waktu niku adalah dari Mekah Madinah kemudian maring pinggir segara jenenge negara Yaman lajeng munggah gunung negeri Syam. Syam niku sing sekarang dadi negara papat
siji Suriah, loro Palestina, nomor telu Yordania, nomor papat Lebanon. Ngertos Lebanon, Pak? Lebanon kuwi kang Polsek Nusa Wungu ngulon bae. Pi Lebanon. Ngulon tekan tekan maos, ya wis ora apa-apa. Maos garing ngalor karang rene ya, Pak. Ya wis ora apa-apa. Lor Tasiyun ya. Nah, niku perjalanan orang antar desa mboten antar kecamatan ora dakwae wong jahiliyah sekalipun namanya jahiliyah. Jahiliyah niku mergane saka peradabane sing ora ngambak agama, tapi perkara ekonomi ini maju, perkara kepinterane men pinter hebat, perkara digayane inggih. Yang maksudnya jahiliyah nang kono adalah peteng dedet perkara agomo anak bocah lanang dimuliak-muliakna, bayi wadon lahir pateni, kan begitu. Tapi perkara ekonomi maju, perkara teknologi dadi, perkara kepinteran orang muyai wong jahiliyah. Mung maksudnya jahiliyah peteng dedet nang kono kebodohan iku, maksudnya orang ngerti orang ngerti agama, urung ngerti pencerahan esih jahiliyah, kebodohan, kegelapan. Loh, dagangnya orang antar kecamatan waktu niku. Jadi kang Mekah Arab niku waktu itu bangsa Arab, menawi datang musim dingin kuwi mudun maring negeri Yaman, karena Yaman perkara segara. Ketika musim panas datang munggah gunung ben ora pati apan panas nang negeri Syam niku, sing Syam niku dipecat dadi papat sekarang napa wae Bu, siji Suriah, loro Yordania, telur Palestina, nomor papat Lebanon. Dulu namanya negeri Syam, dadi napa apa ekonomi perdagangan Sayyidah Khadijah niku antar negara, pitung negara. Napa? Mekah, Madinah, Yaman, Yordania, Suriah, lajeng Palestina, Lebanon. Ibu apa yang mau Lebanon itu? Banon. Ah, niku. Jadi luar biasa. Lah, jeng Nabi waktu itu masih Muhammad belum Nabi niku. Lajeng nopo melu gawe dagangan nih Sayyidah Khadijah. Tapi ketika dibawa oleh Kanjeng Nabi waktu ini, niku kan belum Nabi, maksudnya niku matur Nabi Muhammad niku, Khadijah niku kaget. Kejane sing gawa dagangan ku sapa, sing mesti laris, ya, sing mesti laris tur batine pirang-pirang. Dua repisan pindo sering Jeng Nabi dagange laris, terus batine pirang-pirang. Loh, iki sapa sing gawa? Sayyidah Khadijah niku napa? Sayyidah Khadijah niku kaget, penasaran. Sapa iki sing gawa ya? Ora kaya batire dening, beda dari yang lain. Sing gawa ge Muhammad. Muhammad oh ternyata bareng diparani Muhammad orangnya handsome. Apa itu Bu? Handsome, ganteng, gondrong sepitik waktu niku. Ya orang belangkonan, pakainya imamah udeng niku. Lah sapa? Muhammad waktu niku. Seneng tertarik karena Nabi Muhammad waktu itu. Loh, ganteng banget lah, seneng aku seneng ya. Wongi jujur, wangi, ganteng, bagus, terutama kejujuran niku, jujur, pinter dagang, tutur katanya lemah lembut. Sekali lagi, orang di luar Islam tidak membaca Quran dan tidak membaca kitab, tapi wong non muslim membaca perilaku orang Islam. Ya siapa gie? Orang kenal agamanya orang ngerti, tapi wongi apik, wongi bagus, tutur katanya lembut, penasaran. Kan begitu ya, termasuk pulau jeneng nang Indonesia, non muslim tidak membaca Quran, tidak membaca kitab, tidak membaca apapun. Yang mereka baca adalah polae masyarakat Islam, perilakune wong Islam. Jadi ada kebagusan, jebule wong Islam apik, padahal nyong Kristen tapi nek ana acara buka bersama nyong dijujuki kolekek. Padahal nyong Nasrani tapi nek ana acara tumpengan nyong dijujuki tumpenges. Apik temen ya wonge ya, menghormati ya. Oh bagus niku, itu yang dibaca oleh Sayyidah Khadijah. Sopo kae Muhammad orang yang gandeng, orangnya putih bersih, wajahnya bersinar, wonge bagus, alim, pinter, tutur katanya lemah lembut, tutur katanya bagus baik Kanjeng Nabi. Tertarik ngelamar kepada Kanjeng Nabi. Begitu dilamar, ditambah dinikahkan, Kanjeng Nabi menikah. Sekalipun Nabi Muhammad menikah seorang janda rada tua, tetap Kanjeng Nabi muliakna seorang janda. Buktinya apa? Mahare Kanjeng Nabi orang mung sekedar sarung cap gajah mriyang, tapi mahare Kanjeng Nabi adalah napa? Isrina bakorotan, 20 unta.
seonta paling murah regane 35 juta, 35 ping 20 700 juta kuwi mahare Kanjeng Nabi, ditambah 12,5 emas uqiyah, satu uqiyah niku 18 gram 350 gram niku. Salah satu riwayat mengatakan seperti itu. Nopo 350 gram masya Allah yang mikir lagi 30 gram pontang panting oleh golet apa 350 gram ditambah unta pira pindan isyarina bakorotan 20 ekor unta, unta sing paling murah waktu semono niku 35 juta, ping 20 700 juta. Kayak kowe be kepengin bojo loro bojo telu melu Kanjeng Nabi, wong bojo pisan be kalimate saya terima nikahnya, mas kawin ceperangat ala sholat sarung cap gajah duduk dibayar utang sing ditiru bojo-bojo netok mahare ora tau ditiru kenanya niku nggih Pak, sing ditiru bojo-bojo enak-enak etok tapi perkara mahare ora tau ditiru. Masya Allah mulane Kanjeng Nabi ditiru angel kal yakutu bainal hajar, Kanjeng Nabi seperti mutiara di antara batu-batu. Watune sapa? Kula jenengan. Mutiarane sapa? Kanjeng Nabi. Lho watu kok nyonto mutiara abot apa bot? Angel apa angel? Watu bliber kon niru muti, sadar diri, sadar rai, sadar po. Tapi kabehmu kok nyonto pripun? Kabehmu kok nyonto? Lagad kana lakum fi Rasulillahi uswatun, maka syarat siji bisa niru Kanjeng Nabi, syarat setunggal apa? Sebarang apa dadi enteng atau dadi per gara-gara siji. Napa Mbah? Seneng, cinta, mahabbah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Lagi seneng-senenge karo bojo ditinggal Sayyidah Khadijah seda. Lagi seneng-senenge berdakwah, semangat berdakwah ditinggal benteng dakwah Sayyid Abu Thalib. Tapi kula mboten cocok nek ana wong ngomong Jeneng Nabi melarat. Jeneng Nabi punya hutang inggih. Jeneng Nabi merasakan ora duwe inggih, tapi itu gombelane kita. Dadi Jeneng Nabi tau sugih ya tau ben gedhekna atine wong sugih, Jeneng Nabi nate melarat nggih nate nggo gedhekna atine wong ora duwe ben ngrasakna kaya ngapa ora duwe Jeneng Nabi. Dadi apapun dilakukan Kanjeng Nabi niku semata-mata merga kula jenengan nang nusa wungu. Kita lihat Kanjeng Nabi niku umur 63 tahun itu melakukan kurban. Kurbane ora apa? Pedus. Umur 63 tahun kondur haji wadah Kanjeng Nabi niku pulang haji niku nyembelih unta 63 ekor. Ditambah oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib tambah 37. Berarti pira totale? 63 tambah 37 saat 100 ping 35 juta, 100 ping 40 juta. Pinten niku? Ora usah diitung. Oke lah, ora usah diitung. Ngapa ngitung nggone wong? Kan kaya niku, ora usah diitung. Tapi sing mesti pirang, pirang. Dadi Jeneng Nabi melarat mboten cocok. Melarate Kanjeng Nabi ora duwene Kanjeng Nabi gombelani kula jenengan. Sugihe Kanjeng Nabi juga gombelani kula jenengan. Mila wonten-wonten Banjarwaru acara perjanjian niku semata-mata kita membaca sirah nabawiyah. Kanjeng Nabi umur 25 tahun dilamar, teling-eling dilamar. Nabi Muhammad umure 25 tahun, Khadijah umure 40 tahun dilamar. Cerita niki niku wonten kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum dan kitab Syafi'ur Rahman Mubarak Furi niku diterangaken sirah-sirah nabawiyah, kisah-kisah Kanjeng Nabi. Dadi jenengan maca berjanji sing mantep nggih, tapi juga kudu ngerti arti-artine, termasuk bacaane juga kudu tepat, ya nek bisa sing tepat. Contoh biasanya nek langgar-langgar nusa wungu maos, terutama juga kulo apa ya mendengeri marhaban ya. Nah biasanya kita ngudi ngono bu ngudi sih lagi itu terangaken kok. Biasanya kita nang desa-desa Karang Rena mau sedoyo niki, biasanya sing ibu-ibu ya semangate dadi semangate mantep, orang nguyahi perkara semangate wong sing seneng aja semangate mempeng ibu-ibu yakin temenan
Setu sore ngaji, Minggu esok ngaji, Senin sore ngaji, Selasa pon ngaji, Minggu Jumat malam ngaji, malam Jumat ngaji. Mantap. Perkara ziarah sing mempeng ibu-ibu. Saben selapanan ziarah, saben rong selapanan ziarah. Tapi rata-rata ngapa madengan ngala berkat? Mboten, rata-rata pada pamer seragam. Lha pokoke iki ibu-ibu ngaji wis didaftar. Wis pokoke anggere kocap kurang rong minggu bae grup WA rame banget. Ki kepri wae ki? Seragam urung dadi ki. Kepri wae ki? Ngaso bangane ora-ora katokan lah kan ngaji niku. Wong kelambis tumpuk tundung sing golete sing anyar ba. Bae pirang-pirang nang ngarep kulkas susana tulisane. Senin pon pakaiane ijo oren, Minggu manis putih kuning. Ye, apik banget ya. Singgo setu sore pakaiane ireng kuning, gue kayak kali bangsa, gue main banget, nggak yuda, ireng kuning luar biasa, gih, banten warna sing disenengin niku pansen ireng kuning, ireng niku luar biasa, ireng kuning, mulai nih pendapat niku letak cek ireng kuning, menyenengi sih, kayak ayah sing duwe. Nah, ireng kuning, ireng emas karo warna gading niku warna nyenengi. Gading, ireng, emas niku nyenengi. Niku apa ya cara ilmu Jawa niku rezeki betah maring sing warna kuning gading, ireng, emas. Tapi nek kulit ireng ya diputihne ya. Nah, ireng bae. Jare ibune lah ireng-ireng asem jare sepur ireng dene ngake sing ngenteni kaya ngene. Ini ora masalah. Dan Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi kula matur min anfusikum niku salah satu tafsirannya adalah berpotensi jeng Nabi niku ngrasakne banget hidup yang pahit. Iya banget, tapi juga orang mung pahit tok. Hidup seperti manusia biasa, kala mangsa bunga, kala mangsa susah, kala mangsa nangis, kala mangsa bahagia. Ya nangis ana nangis seneng, ana nangis nelang, nelangsang. Ngene nggih. Lah niku mila wis sak mestine masyarakat Nusa Wungu mahabbah seneng karo Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi jangankan Nusa Wungu, Allah mawon muliakna Kanjeng Nabi. Buktine Allah maca selawat ya. Buktinya lagi Allah memanggil Nabi Muhammad tidak pernah langsung namanya. Tapi kalau nabi-nabi sanese Allah langsung ora mamang anggone langsung nyebut nama. Nama Nabi Adam sebut langsung oleh Allah. Ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah wa kullu minha raghadan haitsu shi'tuma wa la taqrab hadhihi syajarah. Langsung nama ya Adam. Ya Musa innahu anallahal azizul hakim. Ya Yahya khudil kitaba biquwati wa atainahul hukma sobiya. Langsung nama ya Yahya, ya Adam, ya Isa bin Maryam. Langsung nama ya Yahya, ya Adam, ya Yahya, ya Adam, ya Musa, ya Isa. Langsung nama. Tapi Allah Tengkuran tidak pernah mendebut langsung nama kepada Nabi Muhammad, tapi dengan julukan. Napa Bu? Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, balik ma unzila ilika min rabbik. Dengan julukannya, dengan apa ya? Dengan enggak pernah nama, langsung napa? Julukannya. Penuh kasih sayang. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Dicontoh oleh jenengan nyebut Nabi Muhammad aja langsung namanya, tapi pakai depannya pakai julukan Kanjeng Nabi, Baginda Rasul, julukan itu penghormatan lah. Zaman ini Kanjeng Nabi Quran sing perintah kon aja sebut nama kayak maring batirmu Quran sing ngendika aja maning niku. Lah kita nyebut Mbah Karta ora langsung kaki Karta, ora langsung Karta mboten, tapi ada nama di depannya Mbah, Eyang, Kaki, Pak, sinuwun, sinuwun, lah Mbah, Wah, Lik. Kedepannya ada itu untuk menghormati yang lebih tua. Lah kita Wong Jawa dididik seperti itu oleh orang dulu kita, orang-orang Jawa dulu nyebut Wong tua aja langsung jenenge saru. Nek kon nyebut batirmu si batirmu yang ngono, tapi nek karo Wong tua aja langsung jenenge, walaupun jenenge ya semungkin ada copo iya, nggo tengeraga iya, tapi ada julukannya yang lebih tua ya terserah udah apa-apa nih ya Pak. Udah apa-apa nih ya Mbak, Lik, nah, walaupun orang kenal ya Mas, nggih, orang kenal Mbak, ada sebutan di depannya. Lho niku, Allah niku ngentiko nyebut Kanjeng Nabi aja kaya nyebut kowe maring jeneng, maring batirmu. Kita maring batir kan penake. Buat warmat.
TCT enggak, kita nyebut Kanjeng Nabi dengan kata-kata, dengan julukannya Kanjeng Nabi Sayyidina Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Baginda Rasul Kanjeng Nabi, nggih Gusti Kanjeng Nabi, julukannya yang agung. Lah kita jangankan Kanjeng Nabi, wong-wong nusawungu baik kudu ngurmati sepada-pada, terutama lebih tua ngundang maring wong tua, aja kaya ngundang maring batir batire ada depannya, sekalipun ora kenal. Sekalipun ora kenal ngundang wong cuma kering kering congkring aja dume ora kenal, wong ora kenal ya tak undang we brot gembrot ambon. Mas lanang, mas wadon, mbak-mbak, mbak nggih yo bakayu kan kepenak nang kuping. Kang Dhe yo jangan apa biyunge kan penak, penak. Niku dadi kita ada pelajaran adalah wis etikane anak, unggah-ungguhe anak, Kanjeng Nabi niku maring teng nusawung rong perkara. Warisan, siji ilmu, loro akhlak. Termasuk akhlak ngundang maring wong sing lewi itu tua, adab kepada yang lebih itu tua niki dijaga temenanan. Loro ora kena pisah dan ora kena nggo perbandingan. Kaya wonge pinter tapi ora iso ngajeni aja. Kaya wonge pinter ngajeni tapi bodoh aja. Kudu dadekna siji, kudu dadekna siji, ya pinter ya kudu memanusiakan manusia. Iya ngilmu ne dadi akhlak ya kudu dadi, ora kena ginggang sak rambut, ora kena pis bisa. Dan iki sing diharapkan oleh masyarakat lare-lare Banjar, pinter iya akhlake dadi, akhlake dadi ya pin pinter. Amin Allahumma. Nadane peluk Mas, ninggal katresnan. Nah mengundingin, mengunding hilang gak gelas saya pak pak ya mau ngajak orang kaya gue yuk, maksudnya kan pemanasan di sini si kinek ngajak langsung biasanya cepet loyo ini wis jagong pemanasan nembe diunggahan, maksudnya kaya nih urung apa-apa kon jalu ngaduk ya nggih ya pemanasan selenggah wis metang. Tapi ya apike ya metang-metang di sejane apike. Allahumma shalli ala Muhammad. Salat pitulas rakaat dilakoni dulur aja telat. Podho sing sregep sembahyang do manembah sujud mring pangeran. Salat cagake agama ayo dulur dong lakonono, urip iki mung sedelo. Kang paring syafaat ya Rabbi salli ala rasul li Muhammadin siril ula al-anbiya wal mursalin
Senggakane yakin ya Rabbi sholli ala rasul seneng selawat li Muhammadin siril ula yang sing semaur alayyum ya al-anbiya wal mursalin al-ghurikhat man awala pripun wa kalimate salat 17 rakaat ngaten dilakoni sholawatan ya la yung ala yung tekniki wali iya nawau salat 17 rakaat ayo tulur aja nganti telat ala yung ayo do sregep sembah yang do manembah sujud mring pengeran sholat cagake agomo ayo dulur den lakonono ore peke mung sedelo mula aja padha den lirwakno sholawat ayo sholawat ku nentremke ati ama muji uga dadi tombo ati do memuji dateng kanjeng apalih mung nabine tok selawat ayo selawat Gusti Allah wae yo selawat selawat mring Nabi Muhammad Gusti Kanjeng Nabi kang paring syafaat. Iku ibu-ibu ninggal katresna. Bapak-bapak ki basane randa kempling. Iya. Tapi ya lagune aja randa kemblinge. Maksudnya nadane. Molimo iku larangan agama. Ugetati larangan negara sing kirana kabeh mergo iku dosa sing akhire dadene urip
urip sengsara kepiyen nganti tekan saiki ora ono wong sugih mergo judi lamun sira kepengin sugih bondo sugih bondo saben dina kudu sregep. Repe Pak, pripun repe? Pemaksiat besuke bakal dilonot. Amin. Merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak nang awak dadi udun coba ini beda ini rusak ini penak dan ini beda Pak ini beda-beda orang kompak temen ya ngombe arak nang awak dadi masih bertanda dengan jawabannya laku zino rabito rojo koyo mbak ya cep malah ayu diterusno ambo yo wis ayu padha diterusno jare mbak ya wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakoni dosa ning banjar waru sing digoleki apa luwe becik ayo nyuwun alhamdulillah luar bi mantap napa mantap tapi dari semua itu memang ya kabehane kudu sing imbang
apa sing arep jagong? Imu lagi ngecek dening langga kopine. Jagong. Tukang syutinge dijejeki nyora. Kopi. Ini lagi ngecek arep medang langga sing go medang, lagi ngecek. Kianu bakul apa? Bakul kopi ne melu ngaji. Nanti warunge tutup. Ya Allah. Eh? Jagung beraudi. Oh, berarti nang niku kudu kuat ngadeg. Iya, baru tahu gue. Oh, jadi kudu kuat ngadeg. Yes. Ora nek loyo ora diarah lah berarti ya. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi kabeh mau niku aja kembang moyoking wong. Tulung, kita ahli ibadah monggo, kita ahli sujud monggo. Tapi ini karena wong lagi ngelakoni dosa, jangan sekali-kali moyoki madani. Wong nek senenge madani biasa nih melu-melu ngelakoni. Iya, Pak. Niku mboten kata-kata nih kaki ulin. Itu kata-kata nih dawuhe Kanjeng Nabi, man ayyara akhuhu bidambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong sing moyoki madani dosane wong lam yamut hatta ya'malahu, wong niku ora bakal mati kejaba kecuali melu nglakoni dosa sing bobote pada. Biasane kaya niku macam moyoki. Mereka nih hidup ini seperti tempe, tidak ada yang tahu. Tengok status WA, hidup ini seperti tempe. Nang apa sih langka godrong? Tidak ada yang tahu lah ya. Sing mone aling ibadah tapi karena ketamakannya dadi wong sing cilaka ya ana. Sing mone wong rapik nyatane wong kafir tapi dadi Islam ya dadi. Buktine apa? Dulu niku wonten apa ya? Wong ora duwe tapi ahli ibadah. Jenenge niki jaman Kanjeng Nabi, jamane Salabah. Sinten, Bu? Nah, ditulis nang HP Salabah. Salabah bin Hatib, soalnya nanti ada Salabah yang lain, anak Salabah bin Abdurrahman, Salabah bin Kartasaman. Adulah, adulah. Lah niki Salabah bin Hatib, ahli ibadah sampai orang mengatakan wah niku Salabah niku mantep, mantep saking darane mantep ibadah sujud mantep salate apik, sampai orang mengatakan napa yo julukan niku merpati darane masjid, tegese dolane nang masjid, nang dinding mencoloke masjid, tumiup saken dirikan tarya tetep manjuke maring mas masjid, nang di papan niku mencoloke maring mas salate apik, ngibadah rajin ya persis lah kayak Banjarwaru. Sholatnya mantep, subuh saking mantepnya limang rokangat. Atau main yang dia ini munawar jenengan mengko. Kenapa sih sholatnya subuh limang rokangat? Kan karung gue ngesuk. Ngajak, bayang karung gue ngesuk. Borongan nih gue. Ngajak. Nah, sholatnya apik. Ya Allah, ngibadah mempeng luar biasa. Kenapa? Ya, mengakai waktu nih. Ngode ora, kerja ora, kegiatan-kegiatan apa ora, tapi oleh napa Salabah niku ya Allah jeneng Nabi napa jenengan mboten melas kali gula dan apa sih dah gula didongak nala tulung gula didongak na jeneng Nabi sekali dongak gunung selamat kon dadi emas jelek jelek gudang dadi emas gula didongak nala jeneng Nabi ben apa ya ben gula dadi wong sing duwe ora kaya seniki lontang lantung aja niki pripun gula kan jeneng Nabi lah. Sepisan dengan Nabi orang respon, kepindo tereng respon, kepit kaping telune, jeneng Nabi nembe ngrespon. Kowe siap dadi wong suci? Lho napa jeneng Nabi? Lho, siki kowe ora duwe, kowe nampa zakat. Besok kowe sing ngentokna zakat. Siki kowe nampa BLT. Besok kowe maringi BLT, maring wong liya janggo dewek maning. Mergane suk, suki ngono motore telu nampa BLT. Dua mobil ben nampak lah gue aja yuk nek de ya nek bisa ya aja lah aja anu 300.000 tapi bendakan karo tanggal aja
aja. Dah. Kowe besok nek suki kudu ana zakate nggih, ana infake nggih, ana infake nggih, ana mekafkan tempat nggo wong liya. Nggih, siap temenan nggih. Siki kowe kudu rila, siki wong ora duwe kan nambah pelter, kowe nambahi ini itu nambah. Tapi mesti barang kowe suki, ya kowe aja nambah, kowe memberi, memberi al-yadul ulya khairun min yatis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Nggih, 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 temenan nggih. Siap, temenan yakin nggih. Jangan pindonga. Allahumma rizuk salabah. Ya Allah berilah rezeki kepada salabah. Jangan pindonga tok ora. Jangan pi awe wedus. Apa maksudnya? Jangan pi mengajarkan kita Banjar Baru. Wong donga aja mung donga tok anak gerakane. Kadang lek kita mung donga donga ya Allah. Ya Allah, usahane sing dagang muga-muga laris gula niki, gampang rezekine. Tapi donga tok ora gelem maring pasar, ya ora ketemu. Ana gerakane, ana dongane ya, ana gerakane mulane njeng napa ya wedhus. Nggo apa? Nggo pawitan sugih, nggo pancadan suginya nggih wedhus ngana dengu nggo manak-manak. Tapi juga karena keberabawan dongane Nabi, kopine tetep kawong jaluk mau. Lah niki barokah ndonga. Nek ora ndonga ya ora metu. Lah iya, iki barokah ndonga. Donga tok mbak-mbak sampean iman kaya ngapa ora dijaluki ora metu. Mulane kudu dijaluki kudu donga ya ana donga ya ana gerakane. Siki mung donga-donga nek sing mbure ora obah gawe pekutuk ya ora dadi kaya iki ya. Nggih Mbak. Nggih nggih engko mbok temu ibune arep jagung domahe soalé. Engko mau maksudte kur main mandan adem. Maksudte kaya ngitu. Lah. Duh. Maksudnya begitu, jangan pindonga, wis ndonga, orang ndonga tok, ana usahane. Ini pelajaran Bapak Ibu, pelajaran buat kita. Oh iya ya, donga penting, donga tanpa usaha percuma. Usaha tanpa donga tandane wong som. Ora butuh karo kemurahane Gusti. Donga usaha, usaha yang donga. Sing paling parah ora gelem usaha, ora gelem donga, karepe turu-turu tok siang malam tangi turu nyekel HP, munggah status WA. Semua akan indah pada waktunya. Kalah riga mas karo ninine jam 3 esuk pada gawani curing pada gawani kulubanan maring pasar. Nggih Mbak, kalah karo kaki saman riga. Bayem. Iya, nggih Mbak. Jam 3 enjing mbok nggih. Nggih atur bayem. Luar biasa. Lho bocah-bocah sing si kuat digdaya, mbek loyor lumayan loyo. Sing nom iki lho, sing nom si digdaya turu-turu-tura, turu mulane Kanjeng Nabi niku sengit nek karena bocah nom-nom niku mal, males nopo? Males. Karena apa? Subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Allahumma amin. Donga usah, jeneng Nabi donga usahane ana simbole, ora mung donga tok. Oke, nah, tengok wedhus saya, wedhus cilik cempeh nih kak, ya oke, tengok, oke. Oleh salah bati ingu, mau nih salah bahaling ibadah, dela-dela maring musola, dela-dela maring langgar, mengurut itu kegiatan. Akhirnya apa yang terjadi? Begitu kaya niku, masya Allah. Manak loro, loro papat papat, wulu wulu 16, telung buluro pirang pirang nganti, ewon ewon weduse. Karena juga dongane Kanjeng Nabi, manak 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 manak, pirang pirang banget, pirang pirang banget. Akhirnya apa yang terjadi? Begitu duhur salabah ora keton, ngasar ora keton, maghrib ora keton, ketungkul ngarit, ketungkul ngandrang ngandrang ngawat dos. Lah iya. Lan gini ku gara-gara kesibukan perkara wedhus. Mulane salabah niki dengan salabah wedhus. Sing muni merpati masjid dadi ora dadi weduse masjid. Muni merpati masjid menclok masjid dolan maring masjid apa maring masjid diuji karo Allah ya wis arep wong jalukmu penjalukanmu nggih. Sugih ditetengna pirang-pirang weduse mambak-mambe ewon-ewon. Dadi ne apa ora koper maring masjid malah ketungkul nglotongi ngadose. Iya. Turune karo wedhus. Mulane mandan prengus.
Lah, iku juga ujian, Pak. Ujar-ujare wong suki ora ujian. Ujian. Jajal loman apa ora? Jajal awehan apa ora? Jajal sieling karo pangeran apa ora? Lah rata-rata kita nek gelem nyembah nek lagi duwe perkara tok. Gusti Allah kula tulungin iki kula. Bojone kula meteng maning niki kepripun Gusti? Nek lagi sengsara nembe gelem nyembah. Nek lagi seneng dolane maring kroyak, maring mall, maring pasar. Nek lagi seneng dolane maring pundi Purwokerto. Nek lagi diparingi musibah bae linge maring langgar. Gusti tulungi kula. Tulungi kula niki kepripun? Tanggane kula meteng niki. Lho, tanggane sing meteng rek sing ribut. Ya, lagi kedengkalan kita pelingi karo pangeran rata-rata nalikane lagi susah nek lagi seneng babar blas mulane wong sing paling bebat niku wong sing lagi seneng sekalipun si kelingan karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Salah bahali ibadah merpati masjid rubah dadi weduse masjid. Ora eling karo masjid ya gara-gara banda. Wong sing mau neling ibadah diuji kelawan banda ora kuat. Saya salabah ditagih. Nggih, salabah, biyen kowe janji arep infak, arep sedekah, arep zakat. Zakate pira? Semene-semene-mene. Ora terima salabah. Lho jenenge kok temen. Semono kepirang-pirang temen. Oh niki Islam ndak baik ini, Islam ini pemarasan. Nabi ngomong pemarasan, Allah langsung tersinggung. Akhirnya cilaka salabah ngopeni wedhus ora gelem zakat ora gelem infak ora gelem sedako cilaka salabah. Tapi juga nesualike mau ne wong kafir tapi dadi wong iman. Kafire medeni bahkan membunuh Sayyidina Hamzah. Hamzah niku singa Allah pamane Kanjeng Nabi, wong sing disenengi Kanjeng Nabi Hamzah niku. Dibunuh nalikane perang Badar oleh siapa? Namanya Wahsy. Wahsy niku membunuh Hamzah. Masyaallah, zaman kafir. Tapi nyatane Allah maringi hidayah, gledak dadi wong iman melu Kanjeng Nabi. Wahsy niku. Mulane wong lanang sing ngerti. Wong lanang sing ngerti. Mulane aja gampang lidah kita moyoki mergane langka orang ngerti dinange ngesuk. Amin Allahumma. Mula lidah kita niki masyaallah hifdzil lisan. Salah satu ciri-ciri liswar gua adalah hifdzil lisan. Lah kita arep wiridan ya dengan lisan, Quran ya dengan lisan, ngomong sing apik karo tangga ya dengan lisan insyaallah lantaran menika kabarkan wonten banjir. Kau lis ndak kong lebur nggih, bisa lebur nggih. Pala ngapa tetarin dingin. Nggih, bisa ojo lebur nggih. Panas banget. Alhamdulillah. Kopinya rasanya mirip pun bahasa man pahit. Kenapa kopi masulin banget? Karena manisnya ada di kamu. Udah. Ya Allah, dadi wong apik niku kaya uyah atau kaya gula. Lha sipri pun mbah Saman, wong apik niku sing temenanan kaya gula karo uyah. Lha kepriwe maksude? Uyah kuwe diasini ora diasini tetep asin. Gula kuwe dilegini ora dilegini tetep legi. Niku. Tapi nek ana wong ngomong kaya niki, Mas nyungke jane wonge apik. Nek wong ngomong kaya niku, alah nyung ki si wong e jane nyong wong iki api, tapi nek nyong dikeras nyong melu keras. Berarti urung api kan sedine. Dia. Mas nyung ku jane, ana tembung ngakune awake dhek malah. Lah nyung ki nek nyong wong e jane asline apik, Mas, tapi nek nyong dikeras nyong melu keras. Tapi nek nyong dieleke nyong melu el. Kuwi jane aku ora apik. Ana tembung kaya niku sih, lah sing apik ya kaya mau kaya gula. Sampean di apiki ya tetep apik, sampean di ora apiki ya tetep apik. Ke wong asli apik. Sing swarga payu wong sing asli. Termasuk kebagusan asli. Nang dunya sing payu sing asli nggih, Mbak. Duit sing payu asli. Dokumen sing payu dokumen asli. Sing payu sing asli asli tok mung ana siji pancen. Sing payu malah sing palsu apa untu. Lah nek asli malah ora payu moh. Ya ngapa tuh nek tuku palsu tuku payune dibedul kok ora gelem ora. Kon ngarep bekasan kula jigong sori.
Malah sing payu sing palsu, tapi rata-rata nang niku pancen sing payu sing asli. Sama swarga niku dununge wong sing asli-asli. Asli apa? Asli bagus ya kaya uya. Maksudnya kepriwe? Sampeyan ti misale ti apik ya tambah apik ben sang saya apike. Ti eleki ya tambah tidak apike ben ngapa ben ora patian dadra eleke. Jam sampean dilara-lara nang wong sing urung apik. Sampean kok apik. Tapi kan salah cuwi isin asemengane. Nyumale di apik kaya iki nyung isin banget kaya iki. Dadi isin. Coba nek sampean napa dipanasi malah kobong. Malah saya uli ngobong ngobong. Ini sama seperti itu. Dilegi malah masallah. Nih lagi wong apik di apike ben tambah apike. Wong elek tetep di apike ben ora pati ya eleke. Lah iya sampean dinakali sampean balik malah tambah gede. Tapi nek sampean dinakali kok sampean malah apik makanane isin asem. Kaya kiye nyong ngantem geni malah aweh banyu asem. Nyong ngantem fitnah malah aweh gethuk. Ngene kan dibalang gethuk malah kanane sing isin. Lah niku wong nek sing apik biasane seneng wong apik. Wong apik senenge wong apik. Buktine ibu duwe anak ranking, rankingnya pincur bocah pinter masuk ke 10 besar ya rankingnya 5, kan masih 10 besar rankingnya 5. Biasanya bocah pinter ceritanya bocah pinter. Dek ranking berapa? 5 bu, ya Allah cuma 5 maaf ya bu ya, itu ya adik kita yang itu anaknya Yuyu Mbiu Marfu'ah ini kan ranking 1, itu anaknya ini Kasim ranking loro, kayak anaknya ini Tarwan ranking 3, ceritanya cing dubur ya wong pinter ceritanya sendure. Ya Allah bu, besok semoga dia bisa nguper itu ya bu. Ya ceritanya sing apik. Tapi ini bocah ranking sekat. Biasanya cerita ranking sewidak. Dek ranking wira sekat. Ranking sekat dulu tuh kata nggak ku ranking sewidak kalau diomong. Ini malah kayak gue. Malah ya pak. Malah lebih apik ya. Lebih apik lebih apik. Biasanya kaya niku mula wong sing apik nyeritakna apike ngewong nggih wong sing apik nyeritakna apike ngewong sura kaya Mbah Saman berjuang ini itu luar biasa niku kita lihat mulane bahkan orang sudah meninggal hukumnya haram ceritakna eleke sing diceritakna kebagusane termasuk ibu ziarah kubur ziarah niku yo sunah nabi teling-eling ziarah niku sunah nabi ana sing bantah masulin. Saya pernah membaca artikel kalimatnya apa? Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu Kanjeng Nabi melarang ziarah kubur. Betul. Kula mboten menyalahkan. Betul. Kenapa? Waktu semono Kanjeng Nabi melihat situasi. Situasi ini apa? Umat Nabi Muhammad urung patia ngaji. Esianyar sih. Esianyar iman urung kuat, Islam urung gede. Jadi rata-rata maring kuburan, inggi maring kuburan tak maring kuburan, tapi kan jaluk urung buntutan nomor. Mulane Kanjeng Nabi niku aja disit lah, urung kuat, urung sanggup, urung siap. Nggih nggih, Kanjeng Nabi begitu mulang, kuat imane, ngerti carane ziarah, apa makna ziarah, apa tujuan ziarah, baru Kanjeng Nabi ngendika malih, fazuruha, ziarahlah kalian. Apa sih? Dungo. Jadi ibu nang kuburan niku ndongakna utawa malah njaluk donga. Iki malah rata-rata njaluk donga maring kuburan tapi maring kuburan karo nelangsan nangis gembor. Mbala tulungi bala penyongoli arisan ngesuk mbala. Ego yang tidak boleh sampai nang kuburan donga no mayite waladina ja umim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Itulah sing darep arep oleh Mbah Saman sak luluhure mbiyen niku dadi anak putu boyo Canggawareng wonten Banjarwaru sing kelingan karo wong tua dongang-dongak na wong tua alhamdulillah alhamdulillah luar bi Sallim wa sallim da iman al-ahmada Sallim wa sallim da iman al-ahmada wa alihi wa al-ashabi قدوه هدى والآل و
Pin lunyu. Mula Macal barzanji, ayo senang jeng Nabi, ayo. Tapi biasa nenglanggar. Marhaban ya Nurul, bukan Nurul, tapi Nurul.
Nggih. Niki dilurusaken. Biasane kaya niki kula nek krungu kaya niku, marhaban ya nurul aini. Kutu ini pripun mas, kaya niki marhaban ya nural aini, marhaban jadal, bukan jadal tapi jadal, ditekankan kita sujud nge, jadal bukan jadal, tapi jadal. Contoh marhaban ya nural aini, marhaban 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 jadal ini Allah marhaban marhaban. Satu, nomor dua, ibu mas bulan kali ramah kiai pakai munawar nge rambung sembahyang maghrib nikah tugi ngisah nikah nge lagulah kan rampung nikah kan serampung donga rampung karo ramah kiai dari Bali kan ya Bali terus pripun lah kan karo timbang Bali meneng-menengan darah ning kesuan ya mending salaman karo solawatan ya bagus lagulah kadang kala sok pada tawruh tawruh pripun sok pada tabrakan pripun sih maksudnya ketika solawat nikah ulum maksudnya sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sing wasallam ana sing wasalim meniki sing bener sing pundi kenapa bu sing bener sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam apa wasalim wasalim apa wasalam malah tergantung sing ngomong wasalam apa wasalim wasalam wasalim apa wasalam wasalim tunggalin tunggalin dok apa pitik ya pitik apa dok apa pitik pitik nah ben sempet apal niki ben mudah boleh ngapalaken orang akan ketahuan gagang kalau ngarepe sholat buntute wasalam ngarepe sholi buntute wasalim niki ben sempet ngapalaken ngeten oke sholat berarti wasalam mas betul oke sholi berarti wasalim leres sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad ya rabbi sholi wasalim oke nah sallallahu ala muhammad sholat termasuk tak nalikani kunut kalimatnya apa? Wa sholat sholat wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam karepe ngarepe sholat wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam kok wa salam? Wa sholat wa sholat wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam atawa wa sahbihi wa salam tapi nek wa barik wa salim nek wa barik tapi nek wa baraka wa salam gini apa gini? Ini alon alon jadi karena kula matur sunnah mutlake kanjeng nabi adalah mulang karo dibulang orang ngandil kita buktikan ibu misalnya teng Banjarbaru ibu krungu siapa itu Gus Dur satu kata wali siapa itu Mbah Sunan Kalijaga satu kata wali siapa itu Gus Mik Mbah Yai Haji Hamim Jazuli satu kata wali ngerti ini mengwala wali wala wali top Gus Mik wali Gus Dur wali bakal dijaga wali Mbah Sunan Bonang wali tapi kulon jenengan sok mboten ngerti kewalian para wali niku tidak lepas dari kealiman ilmune kalau Mbah Kalijaga orang wali kalau mboten ngalim niku mboten terjadi kewalian Sunan Kalijaga ngalim-ngalim wong niku murid Sunan Bonang bagaimana menciptakan agomo nopo memberikan pencerahan agomo cara Jawa contoh Mas Ulin, gula lah nek napa nek donga orang anak kembang telon sokora marem. Gula nek donga lah nek langga kembang telon sokora marem. Gula nek ora krungu gamelan lah ora marem. Ya ya. Maknanya apa? Pelajarannya apa? Senengi ati ya, senengi kuping aa, senengi ati dijeroni iman. Apa bisa saged? Tendang, temung, gong. Temung bonang nangning nangnong tutuk kendang karo gong. Kendange gung gunge mas gong gong nah ini ya ini jenenge gemelan loka nanta muni tanpa dibayar muni tanpa dinabuh lah pelajaran Mbah Sunan Bonang ngalim ngalim
mung kita kenal jeneng bonang balik amulan ayu kita ziarahi ben ngapa ben oli berkah bu aja arep-arep berkah Sunan Kalijaga, Sunan Muria, Sunan Bonang. Apabila sampean ribut ziarah nangana pungmung niku mawon sing dizarohi tapi ora tau nang Banjarbaru ziarah marang kuburane wong tuane dhewek. Nggih. Artinya utamakan dulu wong tua nembe maring anak-anak. Mas-mas, mbak-mbak niki rongokno nduk, Mas, nger, nak. Silakan sampean nyucup tangane Habibe, nyucup tangane Rama Kiai. Monggo ahli ilmu kita kalah berkah betul. Tapi sampean nyucup nganangana tapi apa wis tahu nyucup tangane bapakmu, nyucup tangane biyungmu. Justru dongan sing paling landep ya dongane biyungmu, dongane ibune. Wong kowe mondok sedurung mondok nang Sugian, mondok nang Tebireng, mondok nang Lirboyo, wis mondok desit nang wetenge biyung sangang tahun, sangang wulan 10 dina. Ndak keter punjul titik teko. Sangang pina mau sangang bulan 10 dina jadi bayi paling nom nang wetengahan ini kan 6 bulan bu paling tua patang tahun lapan namung patang-patang tahun anak sopo Imam Syafi'i di kandungan ibu 4 tahun luar bi luar bi ya tapi netang Banjarbaru itu contoh ya angin lah ini patang tahun nang wetang metu bro terus kumisen ya. Dene kae bayi kucing ya kumisen malah dibal malah dibantah maning. Nah, nggih. Ya. Nah, nggih, wis masyaallah. Dadi kita aja mung kenal wali-wali saja tapi Gus Mik ngalim. Kok iso lho kalau Mbah Mik mboten ngalim, ya mboten ada yang namanya zikrul ghafilin. Ngalim luar biasa. Jadi ku mantap mulai kata niku duriya saking Gus Mik. Artinya apa? Gus Kausar dawuh, peloso bukan pondok keramat. Tapi peloso adalah pondok ilmu. Karena apa alasannya? Karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendiri. Nah, mulai ngaji, ngaji dan ngaji. Orang yang ngaji, aji, ati, neti, tata, mantep, ilmu, nedati. Orang itu akan mulia keramat dengan sendiri. Yang itu mah, butuh nusar, butuh keramat. Kan nyong, erti, rakan, medati, bong, sing keramat. Ya, kayak tuh, gimin, mau, mau, dati, nih. Ngaku dadi nabi nabi tukim tukimin sholawatan di Allahumma sholawat tukimin dadine lah niku nggih ngilmu ngaji tirakat sing paling ngabot ngaji tirakat orang mau ngaji ilmu saja tapi ngaji dandani ati ya kayak mau mbak sama niku belajar sabar nggih belajar di apa di empoki malah ngupai kan apa lho ditutuk nih kayak semar niku timpoki nang drona timpoki nang sengkuni malah wae barang bag bagus timpoki malah ngupai niku abot nggih ora saben wong be bisa mila alon-alon ngaji nata ati ngaji ngatur jiwa jadi ngaji orang mau ngaji perkara apa-apa tapi paling utama ngaji ngatur jiwa jadi sing atine leganan kayak atine Kanjeng Nabi Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat cacate saya akhlake lan martabate tiang gang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu pun badan wantan cacat-cacate saya akhlake lan martabate tiang kang muji terang repote sabab wajahe katingal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tiang miskin piyambake welas mbah sallallahu wasallam
bocah-bocah apik orang nih bocah-bocah Banjarbaru tergantung bibite babone. Iya ibu-ibu almar'atu ibadul bilad ida solihat solihal bilad faida fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah cagak negara, apik apik wong watone, apik negarane, rusak wong watone, remuk negarane. Bapak-bapak kudu paham, niki kula matur ini mboten pendapat kula, niki pendapatnya Sayyidina Ali. Mas-mas yang lagi mencari bojo. Ngene ngene. Dandani sarung, ngene sarung. Aja seru-seru kembeh sing rahasia. Ampunten Pak, jenengan niki memahami, memahami betul. Bapak-bapak ki luar biasa. Ini kula matur pendapatnya Sayyidina Ali. Kuburane sana. Mau karep dikeduk yang ana. Mujute ini pendapatnya Sayyidina Ali sana pendapatnya gula. Karakter keunikan seorang perempuan termasuk Mbak Sri ini. Mendingin aja amin-amin dhisik. Amin. Iki Pak alon-alon iki. Alon-alon iki kudu matur. Soale niki mandan riskan diomongaken, tapi kudu diomongna pin mas-mas paham. Niki pendapatnya Sayyidina Ali, kula nemu menyampaikan. Keunikan nggih Mbah, Mbah kudu paham Mbah apal Bang. Keunikan seorang perempuan cara Sayyidina Ali, mas-mas ki alon-alon, alon-alon. Aja wegi, Mbok, tanggane krungu. Alon-alon. Keunikan seorang wanita menurut Sayyidina Ali itu ada tiga perkara. Mas bapak-bapak ini paham banget. Mungkulo matur benana dalile. Nomor satu adalah seorang wanita itu adalah orang yang paling berpotensi melakukan penindasan, tapi paling pinter merasa yang tertindas. Oke, ibu-ibu anu tutup kuping dingin. Tolong, tolong tutup kuping dingin. Kita lagi ngaji perbapak-bapakan. Ngaji perbapak-bapakan. Niki terutama jane iki ngajine bocah enom laki-laki terutama. Iki kudu ana majelis seneng bocah lanang dek-dek kudu niki pancen. Ya, ngapunten ya Bu, sorry-sorry ya Bu, sorry-sorry Jack. Sorry ya Bu, sorry ya. Iki lagi bentar bapak-bapak, iki lagi perbapak-bapakan. Engko ana peribu-ibu nang kono. Ciri-ciri karakter seorang wanita niki Sayyidina Ali kula namung menyampaikan seorang wanita itu keunikannya ini keunikan itu perkara apa keunikan seorang wanita itu uniknya adalah dia paling berpotensi melakukan penindasan tapi paling pinter untuk merasa jadi yang tertindas. Satu siji cocok yang ngono re yang ngono niki Sayyidina Ali.
Nomor dua, menurut Sayyidina Ali lagi, seorang perempuan adalah paling unik. Kenapa? Dia adalah orang yang berpotensi melaksanakan dan mengucapkan janji, tapi paling berpotensi juga untuk mengingkari. Orang mas, aku janji, sumpah lah mas, sumpah. Iku keunikan wanita, Sayyidina Ali. Si nomor telu, keunikan wong wadon, dia punya kepenginan tapi ora bisa to the point. Contoh, contoh niki paling mudah, contoh paling mudah. Mas. Dia punya kepenginan tapi ndak mampu untuk ngomong to the point. Mesti ana apa ya? Mas, ngapunten Mas, sampean kan wis kerja wan-wengi, apa ora kesel Mas, mbok ya dolan Mas, dolan maring Jogja, piknik Mas. Ha? Jare melas karo bapak. Pak, jenengan kan kerja siang malam, Ma. Pak, Mas, sampean kan capek ya kudune ana wektu nggo dolan, nggo apa mau? Piknik, nggo refreshing. Tapi aja healing-healing kuwi ngomong kentir. Healing, healing kuwi ngomong kentir. Refreshing, aja healing. Healing itu pengobatan gawang gendang, healing. Sikit pada lumrah, ayo pada healing. Lapa yang kentir? Refreshing, aja healing. Refreshing, ya. Healing itu obat stres, healing. Dolan-dolan, healing pari ya. Nomor tiga. Nomor tiga, wong wadon itu unik. Dia punya kepenginan, tapi orang kuat nggak ngomong. Dia pasti mencari korban yang lain. Nopo, bapak sih nggak korban. Pak, apa orang kepengin jalan-jalan? Ya kepengin. Bapak kan capek, kesel jangan orang-orang tegel hati ini nyawang bapak kerja siang malam. Kesel, capek. Pak dolan, pak. Tapi nyong disaingi, pak dolan. Tapi nyong disaingi. Begitu mangkat maring Jakarta, maring Ancol, maring Surabaya, maring Meriko atau maring Jogja. Sing dijak bapak ke sing kon mangkat refreshing. Sing seneng sapa, sing orang seneng sapa sih dane. Sing balik barang gawat tenteng yang rasa pirang-pirang sawa ibune perintah pak dolan pak bapak kuwi kesel capek dolan pak refreshing ayu maring Jogja ayu dolan pak dadi bapak sing kok korban ana pak dolan tapi nyong melu begitu bapak kondur malah tambah mumet mergane modal-modal duite pirang-pirang entong lebih ibune seneng banget gawat tentengan klambi katok pirang-pirang itu wong wadon keunikannya seorang perempuan apa niku nomor satu adalah wong wadon sangat berpotensi melakukan penindasan tapi juga paling merasa dirinya yang tertindas. Apa ya cara bahasa mudah ya, playing victim. Nyong mandan mangane roti Paris jadi mandan ngerti playing victim. Ngerti niku yes, no, yes, no. Ya Allah, niku nomor dua adalah wong wadon adalah orang yang paling berpotensi melakukan, melaksanakan, mengucapkan janji, tapi juga paling gampang untuk mengingkari. Nomor tiga adalah orang perempuan itu adalah punya kepenginan tapi tidak mampu untuk mengatakan secara langsung. Contoh, ibu nek nang omah dewekan galon 19 liter mampu diangkat dewek, tapi nek ana bapak ke aleman. Kayak nyong delan nang TikTok. Biasanya kayak niku. Galon 19 liter, 20 liter galon nih ga. Banyu galon nih ga diangkat di delamaring dhuwur nih ga. Wong wadon siap. Tabung gas masang dewek siap. Arep kebakaran ora masalah wong anu perempuan kan the power of mak-mak. Tapi ini karena bocor nih aleman nih pol-pol. Apa lagi anu gula apa anu gula gitu. Tolonglah bak, tolonglah. Tapi yang ngerlang gak bapak udah cok buang ini apa main udah gila kasur punya pisang udah kasur jenak wow ulan yang ngeri udah malam mati ini bisa abu sangang gula nih pak jereng udah nih jereng nyong sih jereng kaki saman jereng kaki saman ya jari kaki sama pokoknya jari sama jari kaki sama ya Allah ini jadi ini luar biasa dalam ya urung pernah ya urung
Ya Allah, nggih, dadi kula ada pelajaran. Dadi wong sing mulya niku wong sing bisa ngengken kelawan ke euforian dunya. Cara suluke arep disuluke, Pak? Ya, belok, Mas. Kesel pula. Kempet sang baru ngenteng ini dengan ini. Ngerti malas pun ada baik. Ya lah, kapan sen bom bahasa ini ku pinter is kopi ini ana is roti ini kandil banget. Bentuknya mbak roti Paris. Ya adulah, adulah, adulah. Ya. Saking para sesepuh kita padha gulang ning kalbu kenceng nang kalbu ing sasmito amri lantip ben landhep aja picer mangan nendra disudah dahar lan nendra mangan turu kaprawiran perwira den KSD dikuati kaya kayime kuat pasunan ana bae ana bae pasunan sarirani roh sudanan dahar disudah lan guling do elingo iki zamane weso kirim tumo lakonono macam
tapi merasa diri yang tertindas. Ki contohnya apa maksudnya Mas? Diterangkan. Ya. Contoh ibu kadang kala dibeleni nang bapak lagi nyidam iki jalukane pirang-pirang sing aneh-aneh dijaluk. Pak nyung lan kepengin pentol setan. Nyula kepengin pentol setan seker setan nyula kepengin kiye-kiye. Bapak kuwi maca lecem loro wengi nuruti jerek kuwatir mung bayine. Jalukane bakso sing biasa sing apa? Ora Pak nyung jaluk kepengin bakso sing bakso beranak. Lho, ini medeni banget ya bakso kok beranak iki babarane kepriwe bakso beranak. Bapak ulini rakati ibu ge yang apa? Goletna rambutan wengi-wengi. Goletna bakcere bakso ya karo rambutan berarti bakso sing ana. Uli priatin siang malam kaya ngapa? Kau pengin beton, goletna beton ora keteng dadak negori ketewele tanggane wong kepengin beton. Luar biasa penekan wengi kedang sangan kangelan. Begitu bae nilir lecuwe-lecuwe duwe masalah siji, ibune ngundat-undat. Mas, sampean kepri dadi wong jan langka apike babar blas. Iya niku. Sampean ge dadi wong langka apike babar blas. Lha wingi nyung goletna beton sing kepri wae. Lha wingi nyung goleti rambutan sing ono kepri wae. Oli wingi nyung goleti nganung bagus kek priwe gara-gara satu perkara wong wadon gampang ngundat-undat tur ngilang-ilang nak kebecikane wong lanang. Termasuk dosa sing paling gede adalah wong lanang dengan mudah goblok-goblok na wong lanang. Nang bang untuk wong lanang goblok banget ngaja ya. Ampun. Wong wadon niki insyaallah banjar warung mboten. Niki sing penting ahli swarga kabeh. Cari aman. Sing penting dulu, kita cekel yuk. Sing penting dulu, bamban niki depan saya, niki semuanya termasuk Nini Sri. Dulu, ya nomor siji adalah wong wadon ahli swarga. Nomor satu adalah sholat khamsah, sholat limang waktu niki cekel. Dua, puasa Ramadan bagus. Pingin utang, sahur. Wong wadon kan biasanya ada tamu tak diundang. Nek wong lanang sempurna saged, kecuali ya. Godane ya paling setang motor. Be kepriwe ge setang motor nger ora Ramadan ta jejeng barang nek ana bulan Ramadan jan kerep menggok maring masakan Padang. Kerep menggok wae. Godane setang iki bapak-bapak, setang motor menggok maring bakul es wae karepe. Nah, ibu kan boten jenengan mulane nabi niku ndak ada yang perempuan. Kenapa? Yang wong wadon pengin ngibadah ora sempurna. Lah buktine semangat lagi salat nyatane datang lampu merah. Lagi semangat puasa nyatane ana halangan. Kan begitu. Dadi wong wadon niku ndak bisa sempurna. Nah, mulane langka nabi wedon. Kecuali nang Indonesia, ana wong wadon ngaku-ngaku nabi jenenge Lia Eden. Lia Eden apa Lia Edan ya? Lia Edan. Niku wong wadon ngaku dadi nabi. Dulu kan pernah nggih Pak rame nggih Lia Eden niku. Niku ngimpi apa orang ngimpi Pak kerasukan Jibril. Wah luar biasa. Kerasukan malaikat Jibril. Akhirnya cekal polisi. Mulane niku lo salut karo polisi Indonesia. Kenapa? Polisi hebat Indonesia sebab satu-satunya polisi sing mampu nyekel malaikat Jibril. Mung polisi Indo nih saya mulai seneng banget nih unik wong negeri 62 niki unik banget unik wong wadon ngaku dadi nabi Tukimin ngaku nabi antar maning tingtang Gunung Lawu ini wonten mali Pak belum lama jenenge Sutarman ngisor Gunung Lawu perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah nih Kak Gunung Lawu Karanganyar nih Kak perbatasan Magetan ngertos Magetan kepoketan ngerti panganan apal lah niku jadi wong wadon niku seperti itu siji sholat fardhu kecekel loro puasa Ramadan pingin utang puasa ayo disahur utangnya pir ibu ne matur mas ulin kula alhamdulillah puasa 30 dina tapi mung bolong ya 30 ya bolongnya paling 27 27 dina dialing yuk dikodol sing nomor 3 wa atau azaujaha taat kepada seorang suami sampean wis purun dadi bojone mulane kudu taat apa sing dadi mesine berarti kudu taat Pak kudu taat selagi ne ora maksiat wong wadon kudu taat mbok nganti bapak ngendika ayo anu Bu dek dirongo kena kae diroje wong wadon ali swarga sing taat maring bojo terus pimpin Pak aku menyerahkan jiwa ragaku untukmu temenan Mas ya temenan sana nyolong pitike tanggane aja
nembe ora uli karo itu maksiat jangan nggih nggih mila siji wong wadon niku gampang gemengi swarga niku wong wadon Allahumma siji salat teh apik loro puasa Ramadane bagus nomor 3 menjaga martabat harga diri dalam keluarga termasuk jaga bandane bojo jaga bandane wong lanang kehormatane keluarga nomor 4 wa ta'at zaujaha taat kepada seorang suami selagi ne ora maksiat wong wadon wajib taat kepada suami bapak-bapak ya kudu mudeng ditaati iya dipekteni iya tapi kudu paham suami suami semua uang adalah milik untung urung duwe suami semua apa iya bu suami semua uang adalah milik seorang apalah ikhlas ya wala semoga-moga niki mbah sampean cakular iki barengan sehat walafiat kudu mbah sehat nomor 1 perkara duit penting lho siki sehat dan oleh duit lho baru kesehat bisa guyub rukun ketemu anak putu puyu tadi ketemu karo nini sri niga balik kang baris satu wato ya insyaallah besok nek nyong maring baris dipetuk ya mbak tak maringan nambok apa perahu bisa ora sing ana tuk muritan kana serayu ya jambe cak lah moga-moga Banjarwaru kaya jenenge Banjarwaru godhong tebu godhonge bayem Banjarwaru ayem tentrem godhong apa ya godhong sagu jajal pinggire Banjarwaru berkah rezekine keluarga sakinah mawaddah warahmah anak-anak sing saleh-salihah lare-lare saleh-salihah ngalim-ngalimah istiqomah ibadah pejah paringan husnul khatimah saderenge pejah mugi-mugi paring oleh Allah saged tindak sowan mekalan Madinah Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله mboten krasa anggene pun bertatap muka cara MC Muazzah bil wujuh sampun sawetawi sonten niki 2 jam iki kopi nurung tong ngrentong tadi 5 jam ya ya Allah donga sering addu'a silahul mukmin doa niku adalah senjatanya orang yang beriman donga bengi sing mantep sing kompak sing bareng sing ikhlas al ikhlasu ruhul ibadah amin ya Allah angga ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin amin Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin rabbana awwalana anfusana wa ilam taghmina tarhamna la nakunanna minal khasirin rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurratana ajalna taqina imama rabbana hablana min asmi rabbi habli minas salihin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunaji nabiyya min jamil awali wal afat wa taqadila nabiyya jamil hajat wa tutahira nabiyya min jamil sayyat wa tarafa'a nabiyya indaka ala darajat wa tubalika min jamil ghayat min jamil hardi fi ayati wa badil mamat inna kana ala kulli syai'in qadir Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa tanbi jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan bil ilmina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan inda al-madina wa magfiratan ba'da al-madina Allahumma hawin halina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wal afi inda al-hisab tahiyatul mubarakat wa salamatu tayyibatu lillah assalamu alayka ya nabiyya rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sallina ashadu ala ashadana muhammad rasulullah Allahumma salli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad rabbana adhina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina azaban nar wa kina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa baraka wassalam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
Matur nuwun keluarga Mbak Sri Mas Edi Abbas, Mbah Karta Saman, Kabupaten Kulo Pangapunten, Bapak-bapak para rawuh Kabupaten Pangapunten nggih, Ibu-ibu kula diluwute Pangapunten nggih, Bu nggih. Ada lepet Pangapunten donga dinonga sing selamat bahagia mulia. Dunia akhirat Allahumma. Terima kasih, grup campur ngaji campur babur dan lepet kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.